Dan saya akan menciptakan kendaraan yang sefungsi itu. Sefungsi perahu, sefungsi kapal. Nisbatnya darat mungkin ya mobil, nisbatnya udara ya pesawat. Tapi Allah sudah ngendikan apa? وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Dan saya akan bikin kendaraan yang sefungsi itu, yang mereka bisa menaikinya. Ya jelas ya, supaya kalau suwun lah, pokoknya ilmu itu dawuhe Pengeran apa ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما. Jadi enggak ada orang bisa menemukan satu ilmu kecuali hanya sekadar sekelumit sesuatu yang Allah berikan. Jadi ya, wong awam ngomong ilmu adalah ya bener kayak tadi cara menemukan Allah Subhanahu wa taala. Wong pinter cara berpikir ya bener. Kayak dunia lah misalnya, dunia aku mesti kiamat. Dari ilmuwan kan ribet. Nanti kalau ada pemanasan global, terus kutub utara, kutub ini mencair ngene. Akhirnya kiamat. Wong awam luwih gampang. Ah, jenenge barang digo terus ya rusak kok. Gak ono barang digo terus kok tambah gak rusak. Gampang kan, gampang di. Ora usah kutub utara, ora usah kutub selatan, ora usah pemanasan apa? Global kok repot. Jenenge barang digo terus ya rusak. Gampang di. Kan kula niku jenis wong pinter, tapi kula melok partai awam ya ketok kok. Lebih gak nguras otak apa? Wong ngampe teori kiamat kok cek repot ya apa? Ngono ozon wis pecah, nek pecah matahari langsung nembus apa? Bumi terus terjadi ya kesuwen barang digo terus ya mesti rusak. Utawa model pegawai negeri ya jenenge kerja terus ya kepen pensiun. Artinya matahari kan ya capek juga kan. Ya kepen apa? Pensiun. Tiap hari loh matahari daftar pensiun. Ning hadis tiap hari dia mengajukan apa? Ya Allah masih tugas lagi jek no, terus. Sampai dia ini bosan terus gawe kejutan terbit kono apa? Barat. Bosan dia gawe kejutan. Nah, dadi wong nek wis mutung iku alamatnya gampang. Ngger mutung gawe perilaku sing aneh. Dadi coba lu sering ya mutung, perilakune aneh wis mutung. Ayo milih awam mau pinter? Awam. Cara kula melok awam. Angen-angen terus luwih gampang. Ya mau jenenge digo terus yo. Ngono lapisan ozon, ono kutub utara selas kesuwen apa? Jenenge barang digo terus ya mesti. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Yang surat Yasin Nabi ingin diperdebatno. Sitok darani bid'ah, sitok darani jimat. Aduh padha dene. Padha ora tau ngaji nih kecangkeman. Kok ngaji, Yasin kuwi isine apa, materi ilmiah apa. Ini maca Quran ya ibadah, mikir Quran ya ibadah, ngaji ibadah. Debat itu mari tukaran, iku ora ajarane Kanjeng Nabi. Pemenang debat Quran, المراء في القرآن كفر. Nabi zaman Sugeng ngendikan memperdebatkan Quran itu kufur. Meskipun tidak kufur dengan arti keluar dari Islam, tapi itu kriminal besar. Quran kok kan ya sudah, kalau ada orang mencintai Quran lewat bacanya secara tartil itu ya baik. Ada yang mencintai lewat mengkaji maknanya ya baik. Ada yang mencintai lewat percaya berkahnya juga baik. Oh, nyatane padha ora senenge Quran, ora tau deres sampean kritik-kritikan. Wah, aneh. Lan kula anggere dikritik. Maca Yasin hukume piye? Waca sik, engko bariku lagi ngukumi jebule ora iso maca. Madek man ngaramno lah ora iso maca. Ya tok haram dadi nah, kenapa ora iso maca? Kan haram dadi. Ono-ono. Wah, kon maca sik. Nek dekne maca paham ora keranjinan. Lah anggere dekne bar maca kok ora keranjinan berarti ora paham. Jadi gampang. Masih maca terus ya padha dene ora tau belajar maknane. Akhirnya kok jimat. Nek diwaca 40, terkenale kan piro? Yasin piro sing mari keramat ya? Piro? Mas? 41, roh tak. Sak gaji. Jute kowe ora keramat ngono, jute biasa wae uripmu. Urung tau maca. Tau maca Yasin 41. Jute ora keramat ngene iki. Cara kula nu ora cocok ijazah ngoten kula ora cocok. Kula mboten sependapat. Kalau kangen Yasin terus baca sekian ya enggak apa-apa. Kalau nak dinggo jimat. Kula nggih punya ijazah itu, tapi mboten nate kula waca. Ya biasa mawon cara kula. Quran diturunno lihat baru napa? Ayati. Cuma anak ora bakat ngalim misale ngono ya ngono ae dienggo wis ra bakat terangno wis ra bakat alim pun bulan baleni. Iya. Menawa tepak ya keramat, ra tepak ya dadi dukun wis pokoke. Wa ayatun nan iku dadi ayat. Mun kula wis pokoke ngandel bola-balik. Pokoke angger ilmu iku mesti ana sisi awam. Ya ana sisi awam. Dan iku Allah wong awam kabeh iku ya kawulane Allah. Tetep dikei jatah napa? Ilmu ya mau. Ora roh BMKG sawae yang gerang kukep ya ape napa? Udan. Nyatane ya padha. Sing ilmiah ya terbukti udan, sing ngungkep ya terbukti udan. Jadi pangeran cek apiane. Nah, angger blendeng ya hamil wis gampang. Sing medis enggak. Ini sudah ndak haid berapa hari? Positif terus dites sampai kehamilan. Sing wong khawas yo bener, kok sing wong awam yo iku pangeran. Wa ayatun ing dadi ayat lahum kedhe wong akeh ala kudratina ing atase kudro ingsun. Bukti nyata kudroku termasuk anau te sak temne ingsun. Ingsun Allah maksudnya ngendikane pangeran. Hamalna iku muatno ingsun dzurriyyatahum ing anak turune Bani Adam. Termasuk bukti kemampuanku wong-wong sak aki-aki iku iso dimuat ning kapal. Terus saiki malah luwih dasar meneh truk bis kabeh iso dimuat napa? Kapal. Iku ya kabeh ayate pangeran bisa ngelola air sedemikian rupa supaya tingkat beratnya kapal di bawah air sehingga iso ditanggung napa air. Wa fi qira'atin dzurriyyatihim pakai jamak. Jadi wa ayatul lahum anna hamalna napa dzurriyyatihim pakai redaksi napa? Jamak. Kalau qira'ah kita apa? Anna hamalna dzurriyyatahum. Ai abahum tegese bapak-bapak wong akeh alusula kang dadi pokok. Tak muat fil fulki ing dalem perahu. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulki ing dalem perahu. Safinati Nuhin tegese praune Nabi Nuh al-mashhuni kang kebak, il mamlu'i tegese kang kebak. Jadi maksudnya kapal-kapal yang sekarang ya bukti ayatnya Allah, tapi kapal yang dulu memuat nenek moyang kita juga bukti kemampuannya Allah Subhanahu wa taala. Ya niku sampean pikir misalnya ngeten. Dan saya ulang lagi ya, bedanya Nabi dengan ilmuwan itu gini. Kalau ilmuwan itu tetap diajari satu fenomena alam. Saya ulang lagi ya, kalau ilmuwan sepinter-pinternya itu tetap diajari fenomena alam. Dan lagi-lagi kontributor terbesar adalah orang awam. Orang apa? Awam. Misalnya pesawat. Pesawat itu, ya pesawat apa saja. Yang menjadikan terbang itu sebetulnya ilmu itu masih 80%. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Jadi di semua teori, kalau kan gak ada kitab banyak lah. Di semua teori yang namanya ilmu itu nyumbang sampai 80%, itu minimal. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Meskipun kita tidak membidangi teknologi itu, karena kita ulama. Ya kita itu siapa saja, ya saya sampean kalau yang aku ulama, sebagai kita itu ulama semua. Setidaknya dibanding wong bodoh. Misalnya begini, polpen ini kan tidak ada mesinnya. Saya ulang lagi, polpen ini kan tidak ada. Terus saya lempar, mesti ya terbang sekian meter. Selama ada tekanan kan terbang sekian meter. Batu kamu lempar. Itu asal ada tekanan kan terbang sekian. Terus sama ilmuwan dihitung, oh kalau gitu kecepatan sekian tuh bisa terbang. Makanya pesawat tuh harus banter, sekali lon jatuh. Meskipun dia mau landing tetap harus banter. Sehingga yang menjadikan pesawat terbang sebenarnya penopangnya ilmu. Oh, mereka itu cari satu mesin yang bisa mendorong kecepatan yang dengan asumsi kecepatan itu menjadikan apa? Terbang. Itu tadi kayak batu kamu lempar, asal tekanan itu ada kan tidak jatuh. Berarti apa? Butuh tekanan tertentu untuk tidak jatuh. Terus dielmoni, jadilah pesawat. Berarti penumpang utamanya ilmu apa mesin? Ilmu dulu, yaitu diputuskan kecepatan minimal sekian. Terus dihitung lagi, daya gravitasi bumi itu berapa? Supaya stabil berapa? Lagi-lagi ilmu. Tekanan udara berapa? Semuanya itu ilmu. Baru dibicarakan teknologi. Jadi ilmu tetap di atas segala-galanya. Ilmuwan dulu ya gitu. Itu di semua apa saja. Jadi ilmu itu tetap di atas apa? Di atas teknologi. Dulu sebelum ada apa alat-alat canggih itu ilmuwan-ilmuwan dulu sudah tahu kalau jumlahnya planet sekian. Padahal tanpa apa? Bantuan apa? Teknologi. Karena ilmu itu di atas apa? Teknologi. Ya begitu seterusnya. Nah, kapal Itu kalau ilmuwan bisa menciptakan kapal kan lewat tadi, lewat sekian ilmu yang disaksikan dari kehidupan sehari. Kalau Nabi itu beda. Nabi Nuh itu kon gawe perahu, dikandani Pangeran, "Nuh, umatem iku kurang ajar, apa tak hancurkan dengan banjir. Mulane kayak gawe kapal." Konane kon gawe kapal ning padang pasir. Jadi bedino angger golek kayu, cara mriki mungkin kayu jati itu. Tapi kaya ora roh kayu jati kok buktine apa nak kayu jati? Hadisnya mana? Wah, malah repot meneh. Ngene padang pasir kok kayu jati. Mulane kayu kurma, mosok kayu kurma dienggo kapal. Debat meneh. Yen cangkem elek, jane debat. Pokoknya kapal lah, napa? Apa meneh meni, oh kok fiber, tuku ning ndi malah. Malah repot meneh, malah panjang. Pokoknya gawe kapal. Gawe kapal lu ning padang pasir, ya tambah dadi buli-bulian. Makanya ceritanya Quran be ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. Nah, Nuh, kowe iku tambah sarap, tambah suwe tambah edan. Wong karuan padang pasir kok gawe segorone ra ono. Banjir gak mungkin wong ora ono Kapuas, ora ono Sungai Brantas, ora ono Bengawan apa? So. Nabi Nuh diutus Pangeran jawab ya, kowe saiki ngenyek aku, sampeyan gentenan aku ngenyek. Mulane dendam ya rodok halal, wong nabi wae ya dendam. Jadi mulane nek ono dendam sithik-sithik iku ya rodok halal, wong nabi ya tau. Dendam. Mulane kubu sebelah awas nak aku kuwasa, ya gentenan. Dhisik penguasane kubu sebelah, saiki sebelah yang lain. Ono dendam sithik-sithik ya keben wong donya. Yang penting aja mateni, aja dosa gede. Nah, Nabi Nuh jawab ya فإنا نسخر منكم كما تسخرون. Kowe nek saiki ngenyek aku kok kowe sok ben tak tanya. Kowe nak dendam diempet udah diudun cara Jawa. Dadi wis. Leone Pak, tapi ya sudah ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. Dadi dinya. Nabi Nuh tenang wae gawe. Nah, Pangeran ambek nabi kuning. Lah, alamate napa, Gusti, nak badhe banjir? Kersane kapal kula selesainya cepet. Ya yes, pokoknya kapalem dadi sik. Warung kapale dadi tenan. Alamate napa nak ana banjir? Pangeran yo unik. Nak banyu keluar kok tungku apa kan sing dienggo ngumumno banyu lho. Nak dapur rak sak omah iku jenenge dapur apa? Sing keren. Kluweng ya, apa cara mriko? Kluwenge itu loh, yang dipakai bara api lho jenenge. Kluweng. Iku Pangeran. Luweng. Jadi Pangeran gawe alamat ya aneh. Wong tempat api malah digo alamat. وفار التنور. Engko nak kluweng kamu wis metu banyu ya iku alamat banjir. Jadi Pangeran gawe sesuatu wong kluweng kok malah luweng kok digo metune banyu iku Pangeran. Jadi Pangeran ambek nabi ini wis unik. Jadi kon gawe kapal ning padang pasir, banyune metu ora kok kok sungai atau apa malah kok iku Pangeran. Memang nabi itu orang-orang spesial. Tenan. Akhirnya terus nabi itu ya sadar populasi. Wedi nak kewan entek kok anak putune ora ndek kewan. Akhirnya iku apa jenis فاسلك فيها من كل زوجين اثنين. Semua hewan harus kamu bawa. Akhirnya Nabi Nuh jenenge nabi wong keramat. Tangane diangkat ngene kan. Sing kanan mesti untuk lanang, sing wedok kiri. Wes pokoknya untuk sak pasang-pasang, termasuk asu. Nah, di asu ya melok. Melok selamat tikus. Pokoknya sing kewan sing elek-elek lah ya melok. Pokoknya jaga napa? Boleh. Aku sing ora riwayat ku gajah melok ta ora. Nek ndelok saiki jek ono berarti ya melok. Tapi yo didakok ndi wong sakmono apa? Gede ini. Dinosaurus melok ta ora ora usah mbok takokno iku malah dadi. Ngono mbok takokno dinosaurus besarnya segitu. Kalau perahu Nabi Nuh wah itu gak muat. Malah cangkem elek meneh. Kan iso golek dinosaurus bayi. Butuhnya kan mbok jaga populasi toh. Teko eleke ngono. Jadi pikirannya kan dinosaurus besar, kapalnya nggak muat. Nak jaga populasi kan nggak harus dinosaurus besar, cukup yang ket. Umpamanya jenis bertelur ya dinosaurus itu. Kan cukup gowo oke. Aneh-aneh, macam wong debat tuh. Mulane المراء في القرآن كفر, debat no Quran apa? Kafir. Kafir halus, kafir tenan terus pokoknya kafir. Terus mulane terus ana cerita sing beling-beling. Asu tetep kawin, kon tirakat tetep kawin. Dipasutno Nabi Nuh. Kowe iku kan pelaturane gak oleh kawin. Ngerti toh ke kawin? Gane gak kawin. Asu gak kuat kan tetep kawin. Nabi Nuh duka dipasutno. Kowe kewan sing paling kangelan nak kawin. Mulane asu kewan sing paling kangelan kawin nganti saiki. Tahu delok ke kawin asu. Mesti tahu kabeh buling-buling ini wis tau to. Harga Nabi Nuh mangkel dipenging kawin. Kawin. Lane anjing kewan paling sulit. Mesti nak kawin itu paling repot. Mesti dorong, lan delok pahame dorong. Akhirnya lah iku Pangeran ngelingno kita. Kowe iku eling, mbah-mbah iku tau diselametno napa? Perahu. Iku jenenge napa? Abahum al usul. Karena manusia itu punya dua generasi. Generasi pertama Nabi Adam, paham ya? Terus era Nabi Adam entek kabeh kecuali wong sing ikut perahunya Nabi Nuh. Maka orang yang sekarang kita-kita ini sebetulnya sudah steril. Karena pasti turunannya wong mukmin. Saya ulang lagi ya, kita-kita ini sudah steril, pasti turunannya orang mukmin karena setelah era Nabi Nuh semua orang kafir mati kecuali 80 orang sing ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka generasi kita diistilahkan dalam surat Isra dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Jadi dua ya, saya ulang lagi ya, ada dua istilah generasi ya Bani Adam. Setelah itu ada tragedi besar, yaitu banjir, yang hidup hanya orang yang ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka istilah surat Isra apa? Kita-kita ini apa? Dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Bahwa kita ini dzurriyahnya orang yang diangkut Allah lewat perahunya Nabi Nuh. Nah, di sini terus diulang lagi oleh Allah supaya kita ingat wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Mulane disebut apa? Aba'ahum al usul apa? Bapak-bapak kita yang dari pokok, yang asal usul kita yang pokok. Lah ya wong ayat Yasin yo ngene iki keterangane ilmiah, terus bid'ah ning ndi? Terus susah opo cara diwaca, wong iki mau cerita ayat ilmiah. Ya, tapi sing maca terus ora roh ilmiah, itu kasihan. Dadi padha dene. Sing nyalahno ya padha dene, sing disalahno ya. Wis baru kayak ngaji ben sampean ngerti. Wis pokoke kula suwun. Ora usah debat. Ibadah sing nilai Pangeran. Kamu nggak perlu cari mayoritas minoritas. Pada akhirnya sing nentokno iku Pangeran. Kowe ngerasa salah ya ora mesti salah, ngerasa bener ora mesti bener. Tetap tsumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum, nanti kembali ke Allah, kemudian Allah sendiri yang memvonis kita salah atau benar. Lah apa pede nemen-nemen, biasa wae. Nah, kula pede banget. Ora kok perkara mesti bener ya. Luwih mungkin bener aku timbang kowe. Mereka mulai aku mikir wis suwe. Kowe grudak-gruduk kan gak jelas. Debat kok anak anut status ormase, orang nganggo ilmiah ya anut status. Ya debat juga golek khazanah ilmu itu anut status. Terus ilmune piye? Waduh. Ya eling-eling ya. Jadi kita ngalami dua apa? Generasi. Generasi pertama kita disebut Bani Adam dan itu nyata adanya. Terus generasi kita kadang-kadang oleh Allah disebut apa? Dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Bahwa kita ini zuriyahnya orang yang diselamatkan di perahunya Nabi. Terus ini di sini diulang wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulk. Nah, kendaraan itu zaman itu kan nggak ada mobil, nggak ada pesawat, nggak ada kendaraan yang lain. Tapi Allah sudah mengingatkan lewat surat Yasin, wa khalaqna lahum mim mitslihi ma yarkabun. Dan Allah, kata Allah, saya akan bikin kendaraan yang sejenis itu, makanya yang sefungsi itu. Ini nunjukno bahwa suatu saat akan ada pesawat, ada mobil. Karena Allah sudah ngendikan gimana? Wa khalaqna lahum mim mitslihi, dan saya akan menciptakan kendaraan yang sefungsi itu. Sefungsi perahu, sefungsi kapal. Nisbatnya darat mungkin ya mobil, nisbatnya udara ya pesawat. Tapi Allah sudah ngendikan apa? Wa khalaqna lahum mim mitslihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin kendaraan yang sefungsi itu, yang mereka bisa menaikinya. Ma yarkabun. Jelas kan? Mulane mukjizat Quran luar biasa. Jadi sesuatu yang belum terjadi oleh Allah ya dihentikan. Ya, tapi nak Yasin mbok gawe wiridan ya ora ngarah roh. Tapi wis ora wiridan malah ngaramno, tambah ra karu-karuan malah. Sing bener di wis padha salah mbah kono. Coba ketemu Pangeran wis adep-adepan. Gusti, kita berdebat ini sudah lama di dunia. Tolong kasih keputusan. Pangeran duka, neraka kabeh, repot. Lah kakean debat ora tahu sinau. Coba ya. Yang mengharamkan itu coba sinau Yasin detail. Kalau nggak bisa Arabnya, sinau terjemahnya. Nanti terus akan mengharamkan isin dewe. Masa ayat seilmiah ini tak haramkan? Nanti yang biasa nggak jimat ya belajar ilmiah. Mosok tentang falak, astronomi kok kaitannya mbek jimat, kok ora isin dewe. Bar iku lagi debat. Aku gelem dadi juri nih, asal lewat proses tadi. Engko ora debat tak wis bener dewe pendapatnya. Yang padha ra macane, padha ra roh ujug-ujug debat. Waktu galing ini, wong Afrika ku ayu ta ora? Jare wong kene ora ayu, wong ireng. Tapi jare wong Afrika, wong Indonesia ayu ta ora? Oh, cempe koyo tape. Mungkin dekne darane putih gak putih, tapi apa? Cempe. Coba ya sekarang dicoba aja. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi gen Afrika. Kayak wong Indonesia, wong Londo kan rapati seneng. Mergo koyo bule. Paham ya? Memang kita didesain Allah punya biologis yang nggak bisa sahwat dengan orang Afrika. Wong Afrika, mulane nek ana Miss Universe Afrika diperkosa kan janggal. Wong dikekno aku ora doyan sampai ono merkosa. Karena gen kamu didesain Jawa. Tapi mungkin orang cantik di Indonesia kok diperkosa Afrika ya janggal. Wong ngono kok doyan. Karena desain gen kita sudah beda. Nah, terus debat. Sing ayu sebenarnya mana? Ya ora perlu debat ngono wong. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi Afrika. Engko orang Afrika rak darane ayu.